Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dina iki bocah-bocah nyinaoni perangan-perangan sajroning crita. Rungokno kanthi setiti ya. Ngingu kucing Anggora. Rini saiki wis kelas 3. Sakliyane sregep sekolah, dheweke uga sregep ngrewangi wong tuane. Nalika prei, Rini tansah ngrewangi ibune nyapu lan korah-korah. Kabeh pegawean mau dilakoni kanthi ati seneng tanpa ngresula. Mula ora mokal menawa bapak lan ibune asih banget marang dheweke. Rini seneng banget marang sakabeh jinis kewan ingon-ingon. Ing omahe, dheweke duwe ingon-ingon kucing Anggora. Rini asih banget marang kucing ingon-ingone mau. Saben dina kucinge dipakani lan seminggu pisan uga didusi. Krangkenge uga mesti diresiki dhewe. Mula kucing Anggorane katon sehat lan ngemesake banget. Sakwise maca wacan, saiki Ayu nyinaoni perangan-perangan sajroning crita. Perangan crita kaperang dadi 1. Tema. Tema yaiku punjere crita. Ing wacan dhuwur, temane yaiku welas asih. Kaping pindho yaiku paraga. Paraga yaiku wong sing maragakake crita. Ana ing wacan paragane yaiku Rini. Sabanjure yaiku latar panggonan lan latar wektu. Latar panggonan iku panggonan kedadeane crita. Dene latar wektu yaiku kapan kedadeane crita. Ana ing wacan Ngingu Kucing Anggora, latar panggonane ana ngendi? Yo, bener bocah-bocah, latar panggonane yaiku omahe Rini. Dene latar wektune yaiku saben dina. Dene kaping pungkasan yaiku amanat. Amanat yaiku pesen utawa tuladha becik sing bisa dijupuk saka isine crita. Coba sapa sing bisa nemokake amanate saka crita Ngingu Kucing Anggora? Iya, bener. Amanate yaiku kita kudu sregep ngrewangi wong tuwa. Lan welas asih marang wong tuwa uga kewan. Yen wis padha mudeng, saiki coba temokno perangan-perangan sajroning crita asal-usul kutha Surabaya iki. Asal-usul kutha Surabaya. Dik jaman semono, baya sing panggone ana Kali Bengawan lagi golek pangan. Oleh golek pangan ora sengaja nganti tekan pesisir. Ing papan iku, baya ketemu karo iwak sura sing uga golek pangan. Rumangsa keganggu, iwak sura banjur ngelingake baya. "Hei baya, karepmu iki apa? Kowe rak wis duwe papan dhewe. Kenapa kowe golek pangan nganti tekan kene? Apa kowe ora ngerti yen papan iki isih klebu penguasaku?" Baya ora kalah banter oleh bengok. "Sura, kowe ngerti yo, papanmu ana tengah segara. Dadi kowe ora duwe kuwasa menging aku golek pangan ana kene." Saya suwe oleh bengkerengan saya rame amarga rumangsa padha benere. Kewan loro mau banjur gelut perang tanding nganti pirang-pirang dina. Wong-wong sacedhake pesisir sing padha meruhi perang tandinge iwak sura karo baya mau banjur padha bengok-bengok.
ana sura karo baya. Ana sura karo baya. Ana sura karo baya. Mulane suwe-suwe papan panggonan mau banjur karan Surabaya.